Siapa? Bayana. Sorry. Stop riyen, Pak. Mungkin goyang bersama kali bute. Oke. Anje, hop berhenti. Oke. Oke, ngaturi muningo, kagem keluarga pisan nggih. Ingkang badhe nderek foto bersama kali temanten. Monggo katuran tindak wonten dekorasi. Bolo pisan saking jangenan nggih. Jangenan ngaringan ingkang ngapura nderek foto bersama. Keluarga saking pisan ingkang nderek foto ngaturan pinggah wonten dekorasi. Temanten kaku. Kami akan foto sesarengan. Keluarga kerabat anak family saudara monggo yang badhe nderek foto bersama manten tingali monggo aturan pinggah wonten dekorasi. Dalam oke sepatu mau ngin matur suwun nggih okay. Mas Dino matur suwun I love you. Ku titip kerindu
bareng sara Mas Lis. Lho ketok lho, manggo lho kontrae rebar.